Wong lanang angger bali kerja kok turu tekan sore. Nek bengi kelayapan bali yo tengah wengi. Pokon lapo? Sampean ngerti pora anak iki sumudan. Kenteng bocor aku sing dandani, selokan mampet aku sing dandani. Kabeh-kabeh gaweane wong lanang aku sing nyanyi. Dan aku iso dhewe lapo nek kongkon aku. Sepenting aku kerja aja, Bu. Duit jatah blonjo sak cukupi. Kurang apa neh? Ngono to Pak caramu. Ya wis. Lha nanti. Ape nanggone makku? Ape tak kandakno makku? Ya wis, nape kondo makmu kondo-kondo kono. Ora wedi aku. Arep nanggone makmu. Kok malah tangisan nang pinggir dalan ini. Aku mau berkumpul sama aku malah disengeni, diusir dikon bali. Main, aku diusir kon bali. Anak anggere masalah urusan rumah tangga, kok kondo wong tuane, terus wong tuane melu urusan rumah tanggane anake. Wis secara tidak langsung pelan-pelan ikut menghancurkan rumah tanggane anake. Ya wis aku jalan ngapura. Ayo balik. Ora tak baleni nek. Tenan lho ya, aja mau baleni neh. Ora. Nek entuk bali bengi tak bali esuk lah.